Iki geng, alatku lah lah dalah kayak alatin tekek dhuwur kabeh. Drame nang kene. Senare nang kene nek lurus nek tampangnya nang kene. Nah, itu toh. Basi nang kono kae basi. Basi nek kono. Kita casing mbok goleki ta. Paralon kita. Iki nek iki kendang ya masuk. Wih. Posisinya di rumah kan JNRI kan itu JNRI kan jebrik. JNRI apa tuh? JNRI musik sholawat. Grup ayam grup sholawat iki dadi sholawat pop sholawat iso campur sari sholawat. Tapi konsepnya siji gak kaya umume, konsepnya siji ngono geng ya. Nah, iki toa iki tam nah iki apa power salon lawas iki sing biasane digawe nek nisor. Iki bass drum, iki snare kae gitare, iki perkusine. Nah kae akeh perkusine, sarone enek iki cipta delok. Nah iki saron laras origin, cuman sing kene irenge sing kene kabeh cek lengkap. Biolane cek enek iki lek gak salah biola lawas iki biola lawas iki sing biola nyari enek tas diadai tas kok. Oh iki dah biola sing anyar iki sing tas oleh. Terus iki snare iki aman tapi wis mati kabeh hete wis mati kabeh. Wis posisine niki bleketekan. Iki tas tuku lho, Geng. Hete iki. Iki tas tuku. Hete iki tas tuku. Terus keyboardnya sing biasanya tak gawe nek omah. Wih, tapi enek keyboard Yamaha tapi digawa koncoku gak salah. Digawa tukang keyboard sijine. Oh iya, iki jagrake nek loro. Iki geng, tak vlog nih geng. Iki lek pas wae iki pasukan celing Lazisnu, pasukan celing membersihkan apa itu? Rosok di kampung biar bersih. Persiapannya iki banyu kayak dhuwur. Iki jagrake anu iki. Nah, iki ngerti iki kan nyanisor kae. Nah, iki jagrake kendang apa? Kendang keplak. Bukan kendang dangdut, tapi kendang keplak. Kalau pengen dhuwure rakite unyer nih. Kalau pengen ndek diunyer nih. Jadi otomatis biasanya aku kan bar teko keyboard, aku langsung ning gone drum. Lek pas wae sing ngedrami gak iso, aku mlayu nang apa iku yang drum. Terus keyboardnya koncoku sing nyekel. Lah sandinge iki enek kendange sandinge iki, dadi aku nyekel drum karo kendang. Lah kalau wonge bose CNR gawe wonge. Nah piye kai pring disigar ya empu wis gak apa iku.
Ya iki gak apa, gak apa. Gak apa. Iki apa sing pecah apa tutuke dah? Biasa tak pecah. Nganu no. Apa? Ngene no. Tutuke. Tutuke iki ngene. Gak ngene kan. Nah, piak-piak itu. Di sini. Oh. Nah, iki asine tiga anu geng, lomba. Aja enek lomba elok ngono wis. Tabuhan kan gawe. Oh, sing iki to. Tak kira sing kae, baterku sing kae gak ganggu. Sing geng ya tak. Apa iki piye iki? Iso sendene? Hah? Sudah ditekne to? Ditekne kan? Gak roh. Iya. Hah? Ya kayak iki geng bone ben digawe tabuhan geng. Ora ngevlog. Iso kene iso ditutup ya to kene nggon studio. Nggon studio. Studio ruwet. Betul nganu, banjare kayak dhuwur ya. Kayak banjare sing anu ya. Sing kene anune ya. Gila geng. Wah, eman geng iki bakulan mau enak iki geng. Untuk iki kae piro, Kang? Untuk iki kae. Cik, iki bakulan mau enak iki. Entuk mau piro, Kang? Ajan iki. Iki bakulan, geng. Wajan enek gaudin, sor. Ya sikilah geng alat JNR. Sementara iki burung iso ramuti. Dan aku duwe project ini. Musiknya semi campur sari, semi pop. Tapi musik selawat Islami, selawat Jawa kuwi. Ki aku jeng golek wong kalem-kalem. Oke, geng. Oke, hiburnya.
Duh, main ketok.